Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged tinarbuka dumateng Gusti Yesus lan pribadi dalem. Anggenipun bangun iman kapitadosan menika boten ingkang sepisanan mawi tondo utawi bukti nembe lajeng pitados, ananging kados pundi kula panjenengan nampi Gusti Yesus wonten ing gesang kula panjenengan. Yen lajeng kula panjenengan sampun nampi Gusti Yesus, kula panjenengan sansaya ngupati panunggilan kalian Gusti pribadi. Nah menika ingkang kula kinten laras kalian idam-idamanipun para simbah-simbah jaman rumiyin manunggaling kawula lan Gusti. Simbah-simbah kanthi cara bangun keyakinan dumateng ingkang Maha Kuwasa, laku prihatin nutupi baban hawa nasa supados menapa saged nampi panguwasaning Gusti wonten ing gesangipun. Saengga simbah-simbah jaman rumiyin nggih boten namung gegeki utawi ngopati gesang kadonyan, ananging ugi gesang karohanen, gesang kebatinan. Kados pundi ngraosaken saged sinaket kalian Gusti lan yen saged nggih manunggil kalian Gusti. Lan kula kinten Gusti Yesus piyambak ugi ngersakaken para murid dalem menika nggih manunggil kalian Gusti. Wonten ing perikop Injil sanesipun kula panjenengan nate mireng bilih Gusti Yesus nggambaraken relasi Gusti kalian para murid menika kados wit anggur lan pang-pangi. Pang anggur sing sehat sing bisa awoh ya rikala tetep nyawiji karo wite. Ananging kosok wangsulipun yen pang menika pisah kalian wite, temtu lajeng garing lan mati, ora bisa awoh. Nah menika gegambaran sing paling sederhana prasaja kados pundi panunggilan Gusti kalian para murid lan temtu kemawon kalian kula panjenengan sami. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan nggih pinaringan pitedah dening Gusti piyambak kados pundi saperangan tiyang menika nuntut tondo dumateng Gusti nembe bakal percaya. Nah menika ingkang mbok menawi anggenipun kula panjenengan ngayati iman kapitadosan nggih kados mekaten. Aku bisa percaya karo Gusti yen aku diparingi sih nugroho, yen masalahku diluari, diudari, ditulung dening Gusti nembe sregep. Ning yen kados-kados dipun raosaken anggenipun lelono ing alam donya kok abot banget, masalahe akeh banget, utange ya ora kelar-kelar. Nah awake dhewe terus nglokro, sembayang ya wegah, pelayanan ya ora gelem. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabika kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin.
Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 11 ayat 29 ngantos dumugi 30. Nalika samono wong-wong padha ndalidir teka lan Gusti Yesus nuli paring pangandika. Bangsa iki bangsa sing duraka. Bangsa iki nyuwun pratandha nanging ora bakal diparingi pratandha liya kejaba pratandhane Yonas. Awit kaya dene Yonas dadi pratandha tumrap wong Ninive, mangkono uga putraning manungsa ya bakal dadi pratandha tumrap bangsa iki. Ratu putri saka Bang Kidul bakal maju bebarengan karo bangsa iki ana ing pangadilan, lan kaluputane bangsa iki bakal katetepake. Awit sang putri rawuh saka kikising bumi perlu midhangetake kawicaksanane Sulaiman, mongko mangertiya iki ngungkuli Sulaiman. Wong-wong Ninive bakal bebarengan karo bangsa iki ana ing pangadilan, lan kaluputane bangsa iki bakal katetepake. Awit wong-wong Ninive padha martobat marga piwulange Yonas, mongko mangertiya iki ngungkuli Yonas. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ing dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan bilih Gusti Yesus ngersakake anggenipun pitados ing panjenengane menika ampun mawi tandha-tandha rumiyin. Gusti mastani saperangan tiyang utawi bangsa Israel injih bangsa Yahudi sing nuntut tandha menika dados bangsa sing duraka. Awit menapa wonten ing sejarahing gesang bangsa Israel Allah sampun paring kathah tandha, termasuk salah setunggale tandha nggih Nabi Yonas ingkang dipunutus rawuh wonten ing kitha Ninive martosaken pamartobat ing ngarsaning Allah, lan bangsa Ninive menika lajeng sami martobat pracaya marang apa sing dingendikake Nabi Yonas. Ora butuh alasan werna-werna, ora butuh bukti werna-werna, ora butuh tandha werna-werna. Kanthi tembung sanes bangsa Ninive menika kersa nampi Allah malih wonten ing gesangipun. Awit saderengipun bangsa Ninive menika lali marang Gusti. Jenenge manungsa gendong lali menika ya lumrah. Ning nek dielingke kedahi ya lajeng kemutan. Nah menika sing penting. Nek wis kelingan ya terus tangi bangun urip sing selaras kalian Gusti. Tiang-tiang Yahudi ingkang lajeng nyuwun pratandha boten sadar bilih Gusti Yesus rawuh ing alam donya menika ngungkuli Nabi Yonas lan ngungkuli ugi Nabi Sulaiman. Yonas lan Sulaiman menika termasuk tokoh ing sejarahing bangsa Israel ingkang penting, lan menika tentu dados cariyos sing diwarisake turun-temurun ngantos ing bangsa Yahudi, lan kula yakin tiang-tiang Yahudi nggih pirsa sinten menika Nabi Yonas, sinten menika Nabi utawi Ratu Sulaiman. Ananging nggih mbok menawi sampun watak yen kula panjenengan glimbang-limbang kados pundi kitab Prajanjian lawas menika nyariosaken bangsa Israel. Bangsa Israel menika nek kula wastani ya bangsa sing ndablek, bangsa sing atos, bangsa sing keras kepala. Awit nggih anggenipun pitadosing Gusti menika rikala gesangipun cilaka, rikala nandhang sangsara, nembe lajeng kutuk-kutuk sowan Gusti nyaketi Gusti.
Ning rikala gesangipun kepenak, gesangipun menika lancar-lancar wae lali marang Gusti. Nah menika sing asring kalampah wonten ing pasujaraning gesang bangsa Israel. Rikala Gusti Yesus rawuh ngasta berkahing swarga kanthi nuntut pamartobat, bangsa Yahudi boten rumaos dosa, gesangipun sampun leres. Padahal yen ditingali kathah ingkang dipun sabda bilahi dening Gusti Yesus mirungganipun tiang-tiang Parisi lan ahli-ahli Taurat, kita Kapernaum, kita Galilea lan sapanunggalane sing sampun nampi kathah mukjizat, kathah pangeram-eram ingkang awujud pratandha, ning sepisan malih wong-wong kuwi ora do pracaya marang Gusti. Sing digatekake mung pratandane sanes Gustine. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.